arepmu? Ya arep bales patine sedulurku. Kena, ayo. Jokotan. Aja seneng atimu, dipeke saiki bisa manteni karo aku. Ning aku tetep bales karo kowe. Kabeh kaum tani aku saiki wis dadi tikus. Kabeh sing dadi kandulan wong tani bakal tak rusak Jokotani. Mayang Tulinah. Sing dadi tikus. Mayang sate mayang. Kowe arep sebelok karo patine Mangsari. Pancen bener. Oh ayo. Nek Kena. papan kene iki kudu pepitungan lanang. Kakang Jokotani, aku matur nuwun banget sakwise aku kok sempurna. Nek ngertenono Kakang, kawujudanku saiki aku dadi wirok. Cukup. Angil. Iki kok ora nunteke to mayang-mayang. Napa? Iki bagianmu nek. Jenengmu sapa? Aku Ayu Piti. Jenengmu Ayu Piti. Lah yen jenengku iku, Kowe pernah apa karo Bathuk Basu? iku kadangku. Kadangmu, kowe ora trima. Ora trima Nek ora trima. Ora trima arep apa? arep sabiyantu materi kowe. Aku aja mbok pateni sik, tanggapan ije pirang-pirang. Cumane saiki. Mbak, ayo Mbak. Mbut. Kowe Mbak. Rene Mbut. Kowe tak selai saka Kiai Sodolan. Apa? Tampanono. Aja ngono aku sejoko adek. Piye? Mateni. Aja wedi, Mbut. Tampanono Kiai Sodolan, Mbut. Kane to. Sego tenan iki lho. Mateni kakakku kudu tanggung jawab. Tanggung jawab kan meteng piye? Ayo, mateni mari. Sik angkleni. Piye ki ora wani? Durung. Ketampan saka Kiai Sodolan. Apa ki? Mbak, Ya apa sih? kowe iso manteni ta ora? Iso. Ayo maju. Patenane. Piye? Aku nek kene. Lah ki ngalih ra kodhok kok. Yo ngono. Tenanan wis bengi. Mati. Menang aku cok. Jokotani. Saiki kadangku mbok pateni kabeh ora apa-apa. Aku tetep bales karo kowe, aku saiki dadi yuyu. Kambilane aku tani. Iki ngene, Iki bagianmu iki. iki ora dudu bagianku, bagianmu man. Ya, Man. Bagianku bagian. Kasili Sodolanan. Man. Aja wedi. Iki bagianmu. Man. Iki nek mbok pateni kowe. Oh. Ayo. Kowe sesuk ora dikelakno lho. Aku bledek. Iki aja sembrono. Ora dimasakno lho, Man. Ora tak masakno iki sapa? Iki apaku? Kowe aja ngono. Ngene iki elek-elek bojomu lho, Pak. Ayo. Wah, nek karo bojone arek kok siok-siok. Bojo nek ning isor, nek ning dhuwur ya beda. Yo ora ya cukup kok. Sekondok kono nek ning dhuwur beda kita. Radio. Iki ora musuhku, kok iki aku mok.
lho. Hei, kuah. Ndang pateni. Ayo, Bet. Datang ono, Bet. Goblok temati ya. Tapi pateni ya. Sing nyekel iki sing kene. Kowe ndang mati sik. Ikhlas kowe nek bojone mati. Oh ikhlas ah. Aja, aku sacilik. Aja. Pateni. Ayo, yo, Man. Pateni ono. Kowe tak pateni ndang mlebu ya. Ya. Kabeh mulai seno, yo, Man. Kok dipateni? Joko Tani kabeh sedulur mbok pateni wis aku saiki dadi werem Joko Tani. Mas, kabeh dulur-dulur wis kok serenakake. Yo iki bengkarokane iki. hah, sapa jenengmu? Sapa kowe bengkaran? Aku Raja Muka. Raja Muka. Rambutmu mbok rebonding ta ora? Ora tak kaya bonding apa? Kowe tak arep bonding. Ya wis. Arep apa? Aku ora nrimo mergo dulurku kok serenake kabeh. Ora trima? Heeh. Nek ora trima karepmu maune aku piye? Ya kowe kudu mati saka tangan. Buktekno tak layani, Ger. Iki karo aku. Ada mbok tolong Ger iki maksud Aku piye? putum kok piye? Aku putum kok piye? Kare njer ku sawangam. Iki tuwa aku. Ayo rek pateni wae, gak pateni. Raja Muka. Piye? Aku sing mateni. Wis sapa ae? Wanoke aku Joko Tani. Joko Tani. Ayo iki lho, Mas. Ono Raja Muka. Joko Tani. Joko Tani bumbet kowe tengil. Ora usah celuk-celuk aku. Wah, seniwo. Aja purek ah, koprek purek. Mula aku matur nuwun ya aku wis kok sampurnake ya. Nek ora tak kae ya matur suwun. Mula sawise aku kok sampurnake aku saiki malih dadi wida. Kitab kena diarani Wida Raja Muka. Mula dadekake kawruhanmu Joko Tani. Jroning wida iki wis kasrat katulis kabeh pitungan-pitungan Jawa dak emot ana sajroning wida kuwi. Mula wong Jawa kabeh iki aja nganti lali pitung Jawa. Ya. Tuladhane yen kowe iki arep duwe gawe galang omah, mantenan, tetakan, iki kowe kudu mbuka wida iki. Kudu bener-bener nggono metung. Nek pancen ora bener salah nggono metung, aja takon dosa. Ya kuwi minangka dadi tadah kala mangsaku. Cukup. Joko Tani. Kasunyatan kowe bisa jaga keselamatan. Mula dina iki Joko Tani. Jiwa lan ragaku tak pasrahke kowe Joko Tani. Lah kok koyo ngono ya? Yayi Betari. Boten badhe kula pikir. Yen to kula tresna dhateng Joko
menawa mapak jangkaning kodrat kowe babat sejatine pari. Kang Mas Bathara Wisnu, kula nyuwun agengipun pangapunten Kang Mas. Jalaran kula menika sampun mancai dawuhipun panjenengan. Sak sampunipun Kang Mas Bathara Wisnu nyabda kula, sak menika kula menika kawujudan dados pari. Mula Kang Mas, sak sampunipun kula kawujudan dados pari, kula badhe meleng kalian Kakang Joko Tani. Kakang Joko Tani, iki dina aku wis kawujudan pari. Mula aku njaluk pamit Kakang Joko Tani. Aku kepingin topona sak tengaling ora-ora suwene 3 condro. Kakang Joko Tani bisa mboyongi kelawan aku. Waton Kakang Joko Tani nyepaki sego liwet, jangan menir, sambel terong, aja lali gereh petek, lan gedang kanggo sesajen, pitik ingkung. Sakwise aku mbok boyong ana ing omahmu Kakang Joko Tani, aja lali cepak ana lumbung Roro Dena. Cukup semene Kakang Joko Tani. Kowe seneng satu. Tegese kowe wani nerak tatanan ana ing Giriwan. Kowe babar jaten wujud telo. Kula nélakaken agunging panuwun panjenengan sampun kersa nyampurnakaken kula dados kawujudan kula. Mila menika Bapak, kula badhe titip peling. Soo sinten kemawon kaum tani ingkang purun nandur tela, ing mangkenipun ugia saged nurakapi sedaya kabetahanipun kaum tani lan ugi para tani saking dusun Pondok lan sak kiwa tengenipun Bapak. Amin. Sadun. Yen ngono kowe nrak kuwaler ana ing Giriwan. Kowe babar jatin wujud jago. Pramila Bapak, lali-lali deneling-eling kagem kaluwarga masyarakat wonten ing Pondoan kang supaya gelem nandur jagung. Ing besuke jagung kuwi kang bisa murakapi sandang pangan desa Pondoan lan sak kiwa tengene. Cukup semanten. Babar sejatine telo. Dados telo. Waduh, Gombak. Gombak aku seneng kowe, Gombak. Oh, malah kawujudan telo, Bapak. Srenggon. Nggih, Yen ngono kowe seneng karo Gombak. Nggih. Kowe wis wani nerak kuwaler ing Giriwan. Babar jatin wujud telek.
kula dados celeng. Inggih. Nanging mboten dados menapa-napa. Dening gombak menika sampun kawujudan tela. Eling den eling. Tela ingkang dados mangsane celeng, Bapak. Kuncung wis dadi jagung. Kucuk. Kawujudan jagung kok. Oh. Iki manungsa malih. Yen ngono kowe seneng karo. Nggih, kula seneng karo kucuk. Yen ngono kowe babar jatin wujud wis dilandang. Bapak, kula nelaken bumi matur nuwun. Panjenengan wujudin Lanjang Surah. Nanging kula badhe meling karing Joko Tani, Bapak. Menawi badhe mulai nggarap tanah ingkang sangar, kula ingkang bebantu kalian Joko Tani, Bapak. Sedulur murid wonten ing Giliwarna boten sami aku. Lajeng kula kedah kapustu. Amprih kula saged sambiyan kalian sedulur Joko Tani. Yen kaya ngono wis tumapak ing mangsa apa. Kowe babar jatin kucing. Kula nalakaken agung panduwun Bapa yen nyabda kula dados kucing. Wujud kucing kula saged sabiyantu kalih sedulur kula Joko Tani. Jalaran sak wanci-wanci tetanduran dipun rusak tikus mangke mungsuhe kula kucing. Saged ngimutaken dhateng gombak lan Satu. Wis tumapak ing jontaning kudrat. Manungsa mung karya akal. Rene sedulur-sedulurmu wis babar jatin wujud. Kowe uga babar jatin wujud klopo. Duh, Bapak Guru pepunden kula. Babaring sujud sampuraning gesang kula kanggem panebusing dosa. Wujud wit klapa. Wiwit godhong nem diarani janur, godhong tuwa diarani blarak. Witipun pinangka glugu, oyotipun kinangka brubut. Klapa wiwit cilik jenenge cengkir, bluluk ngantos klapa, sedaya piguna tumrap amung tani, utaminipun warga Pondohan. Sugi saged hamurakabi sedaya sedayanipun, pangestunipun Guru. Sadono wis dadi kok. Untung dadi. Dewi Sri dadi paru, gombak dadi putih. Ini Lanjang Surah dadi tengil Dawuh katimbalan dalem Bapak. Jumbet. Nggih, dompet. Jumbet apa? Dompet. Oh, jumbet. Dompet atau dompet? Paman apa? Paman. Yoman. Paman. Timbangan. Rening wayuning kamulyan wis tumapak ing Madyapada. Nggih. Tubuh aturana penyanipun Bapak Kepala Desa ing Purworejo. Ngaturaken kawuningan panjenenganipun Bapak Kepala Desa ingkang mewakili kula aturi minggah wonten ing panggung pagelaran Sanjurang Keprak Waibada. Monggo Pak ingkang mewakili, monggo. Monggo mriki Pak ingkang mewakili. Bapak Kepala Desa. Nggih. Bapak Kepala Desa napa ingkang mewakili, monggo.
Nggih. Menika Bapak Kepala Desa. Nggih. Niki ngeten Bapak Kepala Desa gandeng sampun paripurna niki panjenengan tampi minangka uga rampen pagelaran Sandiwarta Prawayu Budaya. Mugi-mugi saged kalih selir ing sambikala. Bapak monggo dipun aturi matur. Nuwun sewu Bapak Kepala Desa. Rening wahyuning kamulyan sampun gawah dhateng dusun Pondoan. Mugi kepareng amboyongi wujud wahyuning kamulyan saged damel tentremipun wonten ing dusun Pondoan. Amin. Niki gandeng kersanipun sami padha slamete mboten ketang kedhik wonten wajitipun Bapak. Aja di sini-sini. Diaturke Bapak menika lah. Sampun disiapake mugi-mugi lir ing sambikala. Inggih. Ugi saking kita Sagutra Wahyu Budaya anggenipun minangkani pamundhut anggara lelampahan Joko Tani kathahing kalepatan nyuwun punging pangapunten. Rene monggo sampun sakat sampun ing ratri monggo samiya santi jaya Jaya Wijaya.